Dumateng Bapak Muhammad Juremi Sarjana Pendidikan Kula dherekaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula jenengan saha sedherek Gusti ingkang mabakku. Nggih sumberipun ingkang minangka sumber ingkang hanyubri sedaya sumber besar. Mugi tansah tetap mantu kajiwa kasarana lumintu lan lumiber dumateng jiwaku panjenengan kula parabdi sabu gunati. Sholawat ugi salam puji pangayoman jagat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang paring pitedah arupi agama Islam. Mugi-mugi panjenengan sedaya dasar kula dipun daku dados umatipun sarana angsal awijaya inting jalaka tumuli napa-napa. Nggih ingkang kinaberten sesepuh yang aji sepuh ingkang hanggung mastuti ing wekaning pautan. Para alim kula para kyai ingkang tuhu ing pawas miwah tedha ing pitutur panataning manungsa ingkang satuhu luhur. Para pangembang-pangembang Projo Satyari Nagari inari pandang panggung tuladhaning para kawula kasih ingkang satuhu sintarsa Bapak Bambang Sekali Garwo ingkang simbolo ing hormatan sahabaning para rawuh ingkang manggi basuhana. Saderengipun kula matur sing gati inen kula minangka sesarira saking Bapak Garwo Sekali Garwo inen badhe hananggapi sapa anawi atur pamama saking Bapak Garwo Sekali Garwo ingkang sepisan silaturahim saking Bapak Bambang Sekali Garwo kula tampi kanthi syukurane manah ing pangajap saged raketaken pastikan ingkang kaping kalih. Salam kawijengan saking Bapak Bambang Sekali Garwo. Nggih kula tampi kanthi binahe manah kanthi wasilah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kaping 3 wondene Bapak Bambang Sekali Garwo lumantar Bapak Ngademan Sarjana Pendidikan sampun matur kula leres pramila kula gejrengkang sepuh hanampi sampun purbawasisa ingkang sesuai keluarga
pratelaken panglamaripun Bapak Bambang sekalian garwa kula tampi kanthi suka renung penggalih mami. Toyo pangribawa Gusti Kang Maha Agung Ami Jabai lumantar jejoban putra kalih pinaringan katenunan lestari jogo ingkang sejati. Pun dene bab kalaksananing gati prayogipun dipun rembak wonten ing kalodhangan sanes. Salajengipun sedaya ingkang dipun asta Bapak Bambang sekalian garwa saha samangga jajan pasar saksekapipun lan sanes-sanesipun kula boten saged nyebataken setunggal nggih kula tampi kanthi bingkai boten kalakupen mugi Gusti paring leliru kadhaman Bapak Bambang sekalian garwa ingkang satraju. Puput kala wau ingkang saged kula aturaken puput punturing atur ing wasana kula nggolo kakak salah saha irangan awit saking basa Prapsila saha Subasita kula nyuwun agunging samudra pangaksana. Suminten marang Suramanggala tukupak ning Bojonegoro cekap semanten atur kula sedaya Pak nyuwun pangapura. Akhirul kalam bila itu balitaya balarindo lamanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Dumateng Bapak Muhammad Juremi Sarjana Pendidikan ingkang sampun atur paring